Kandar ya, bocah-bocah itu nangger kerep dikai sarapan. Kompak ngoten. Lah kompak, neng malane kadang kumat. Piye mas? Lek wareng ngantuk. Oh. Neng lek luwen lemas. Oh. Jan, ora umum. Rina wangi. Yo. Manten ini konsentrasi ini sosok gampang lalenan. Komeng lo maksudku ki. Komeng manten lo? Lah kandhan ya. Ini lali rajamu no kita. Luyu beket esok. Tak ulu-ulu.